Jenengan mau jarane arep matur kula, Mbah. Kok matur Mbah Lurah kok matur. Jenengan ajeng dawuh. Matur, Pak, matur, matur pipis kula wau lho, pipis ajeng ditatur. Nyapa dadak ditatur Mbah Lurah Ndosari mbok tak tatur dhewe lho. Ya. Gegerane wong akrami. Pitutur luhur babagan wong omah-omah gegarane wong akrami. Dudu bondo dudu rupa. Dadi wong gegarane wong akrami iki pahitane dudu bondo dudu rupa. Amung ati pawit tane. Dudu rupa dudu dudu apa mau? Dudu bondo dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane dikandung maksud yen to sejatine iki mung tuluse ati nggone nandur katresnan di antara kedua belah pihak. Mula lek wis kaya ngono ditegeske pisan, ayu ra manggen ning rupa, ora perkara derajat pangkat lan rupa. Rupane ayu ning lek atine ora apik, sok-sok ki ya keluyuran ngeneske ning pikiran karo wong lanang. Ya. Nggih. Golek rame ya 750. Golek sepi ya 150 nggawa kloso dhewe ngono ya enak. Iya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Perlu diperjelas. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Dadi wong rabi iki lek pancen jodhone cethek ya gampang, ning lek jodhone jero kala mangsa nganti dadi perawan tuwa. Ning ndak perlu pesimis, Gusti Allah tetep menehi jodoh. Ya. Yen angel angel Ungkek, Nduk. Bagus. Dirungokne Nduk Hani, wis isih prawan ngati-ati lek golek jodoh diarani angel-angel, penak-penak. Lek wis angel kelangkung lek ngantek dadi prawan kasep kuwi ya ngesake ya bebayani. Mula aja sok dolanan karo wong lanang. Lek golek pacar sitok ya sitok, aja mbok kabeh mbok benteli, mbok sanggupi. Kuwi ndeder perkara ya. Ya seleksi-seleksi pancen bibit bebet bobot ki penting. Ning aja kabeh mbok sanggupi. Nggih ngoten niku kan Dek Hani selektif to, Pak. Ngoten niku. Dijajali dhisik sitok-sitok. Ngoten. Maksude mboten ngoten, Pak. Maksude niku dijajali atine iki piye karo aku ki gemati apa ora, ngoten. Setia apa ora, ngoten lho, Pak. Kan kedah milih-milih to, Pak. Wis sak karepmu nek dituturi pake ra kenek ya wis. Nggih ngoten Mas Minto. Aku yang ngerti mas rumah aku umurku sik 22. Tan kena tin Masuk langgam dadi ati, sak pupuh wae, Mas. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Sing kaya ngapa wong nyatane kelakon keprene gendra wakasane malah bangun tresno. Tetepan dadu durupa atine dadi dadaline Didadekke suwe ora jamu. Coba lan godane gedhe. Catur Bapak Santo yang selalu tresno budaya. Yup. Ya, ya, oh. Butine. Suwe ora jamu, jamu godhong telo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan gawe gelo. Suwe ora jamu, jamu godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan dadi pikiran. Sing legan ora kurang sing duwe bojo suwi. Yo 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 yo. Yo. Kira-kira montore Kanjeng. Iya Mas. Bene tak setirane. Iya Mas. Yang seneng aja mung mandeng golek ono ngendi omahe. Suwe ora jamu. Iya Mas. Jamu godhong lembayu. Alah Nuting jaman kelakone. Nuting jaman kelakone.